ya senang. Mangga ya Allah ibu jaluk rahmat lan karomate nyuwun puji jati saking Gusti Allah Ka Maha Kuasa. Anak-anak yatim termasuk yatim piatu sing langka wong tua Bapak Ma ya Allah jaluk kana ibadah Ma rakyat sini kene kabeh anak-anak sing terlantar sing perlu dikasih sayang kelawan eman sampai nasib kula iki sing sabar ya Cik. dorong wangarawang wong tua siji Ya Allah mimini ngendi senajan muslim kula ngendi wis pengen nemu ngendi Mas senajan muslim kaning alam dunia bulan jaluk kuat iman selawan Islam sampai dewasa Pak dorong wangarawang wujud wong tua Bapak jare omonge tangga Allah kulaku masih duwe wong tua wis langka Pak ya Allah senajan wis langka pasti ana wong bakal ibadah sudah kudu nerima karo Kang Kuasa sing kuat iman kelawan Islam ya Allah. Pasti wong tua ndongakaken lan sing upahi ibadah kelawan sira Bangga. muga-muga wong tuane melu bantu Bokat sing pengen mupuli ning ngesor, sing beli gula manek mangga. Jaluk dibantu panitia muda dipupuli kanggo kardus. cekari Allah. Doa cuman hanya anak lawan wong tua sing bakal kita berkah pencang mengkop. Hei, anuan. Payen nginung. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Punten paidalan. Aja nangis. Doa senang doa karo wong tua. Jaluk dipadangaken kuburane. Jaluk diterima salah lawan dosa wong tua. Jadi bayangan yen bagi mama jadi impian Bangga Bapak Ibu sing pengen ngupahi sumbangan langsung. yen mama mimi sini Najan Gusti langka tapi tetep masih di dalam. Durung mati wong tua dina. Sing arane mati nok mengko besok bakal wis kiamat. Masih ana wong tua dina di alam dunia. Cuman beli bisa senajan akur tapi beli campur. Ya Allah, doa sira si bakal diterima kelawan si kuasa. Ya Allah, doa sing kuat buka kelawan Al-Fatihah sira kelawan solawat mangane kabeh wong langka di alam dunia kabeh bangsa roh cuma hanya solawat sing diterima
Al-Fatihah minangka kunci ning alam dunia dibuka. Yakin ya Allah. Semoga sira kuat. Oh, Gusti kanggo wangase Bapak, si welas jaluk ibadah bocah. Mangga bapak-bapak ibu-ibu buat simpen ngupesan dengan langsung. Tulung jaluk ibadah. Wong tuane sing bakal ngondongakaken sampean. Yen awan jadi bayangan, yen bengi mama jadi impian. Ya Allah, ampunilah segala dosa wong tua loro. Bukan akeh salah lawan dosa. Yen mama mimi masih Selaku maning kanggo ndampingi sing lagi mupul ning ngesor, Bapak Ibu punten sing mupul